sembah niring ulun kapur-purisan kamrepingat mringsahanan ingkang mringkanan sihing tasih mawe buku kang saweko masiring telan iwang kanan mamuju engwang Ilahi awi kena mastu purnama sidhem Aum awi kena mastu purnama sidhem silat mriyewang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langning mlebes tumaksa stantun lambang Buddha Jinandra tutur katula tetula-tulat mriyah beting parabdya wini sedhong apa prameng niskara karana duduhing jaman Purwa gonggo pri gonggo durga mendak ala sirna pinardi tameng lalata mangga teka busana aning gewita taung rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggung sang Murwengkata segebyara dumadining wayang Purwa purakaning kandha inarik arunuting basa dongeng punang ngemusa rasa yen linaras caya karaos mulajari amrasa wandi uruhing diri rasa rumangsa angrumangsani pindhane kaya janmu kang angilo kaca jarweh wis arinakop cak ing carita becik wis kagelar jero pakliran yaiku sejati namrisani pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarum nyewang kartika wis kinurba drateng ngawasa sahari ratri angitri pawana perwateking duksina gilir kemandi temadati wetanganing dina sasi warsi windu kang salpa abad tetungan tangar temangkar tusine rambun toya Jawa pating krembyah dadu padanging kutu-kutu walang katoga buron wana yang buron toya dadya beranakan tanpa wijalan padang terang sinar sanggang kernang kang resumarbani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merengangah lamun kaik siayah andilat-ndilato bumi saya tangguh sumurup sanggang arep water semublak kanan kineng abang esmu jenar kapur bawan sinaring sangbang basonto tanam lukaton ijo royo-royo amangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo pucuk ing gunung kene mulan budanu kasiling marabancana lenggat lenggut nganggo kaya gunung Makutha mega tanpa tawis dangu seleng kawula tasih tinuwarsa wangu kaya buka kan tegal sawangi anglo resna tanam dadi sinambi sendonan sesindenan mikul garu lungune anggir ngraja kayane sawana prambagan Samurwangi sanggang arkasa dangu inggil wis katon melok sinar jagat dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sami rebut yada arebut tejo arebut kekuwung parandhe datan wonten ingkang amadaning kekuwunging praja negari ing gendhing pitu ya kang winastan negaring Slaga Hima ya negaring Talaga Hima ya negaring Salaga Hima apanjar kula pambukaning kandha sak aratring mangke krana negaring gendhing pitu ya negaring Slaga Hima dumadi saking klub bebanjaran sinasapan daya benawi tinampi ombang samudra binang nglangun kang tanpa pagut pegating manunggal kapantok uruting Cakrawala mane-mane cakrek ing pemisik samana kineping jurang corong kinepung goserong pinarsa ing peksilawat yang sarang bulung wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebekaning pasir gemlaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung raya-raya karang kitri arwe-eron kelapa bumi subur pasiten mawur satengah nandur tangkar temangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan
kang rangsang langit. Lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang pening tirtane. Iline kang pinara-para, playune kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinari hangileni sawah. Yang pategalaning Narakisma mokal pangunten Basantana demi sak cengkanging sela. Sada tinambrang kang ora kapipandu Bathari Slangdar Pasabinan. Oh. Yayarung besar kang pinangka Pratiwi pategalan Arinengga Palawija ingkang ngrembuyuk godhon ngandhe. Ambe kowe nganti kaya manglunga wit-witane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung sadotan kuciwa jinawi. Tukulan kemawe kesarasan diri. Dewa-dewa raja kaya Dewen Sansaya ngrembug lamun saka gelaring panggonan. Lamun wanci sarep surya. Samya bali maring kandhange sowang-sowang. Tatanan carane kandhang anggo Nanjing Palang labet tebih saking tindak Durjana Cudi. Samya sayek seka katya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Slaga Hima. Dene binasaken garing Slaga Hima nalika semlagi manjing maring jaman Kucana. Panjang kunjung pasir pawukira jinawi kemari Pak Kartotata Turta Raharja. Dasar guru kang gedhe puri padhang jagate dhuwur kukusita tatu kuncarane. Turta kasusuring manca praja sinenta wau. Ingkang asta pusaran ngadil bangsa negari Gendhing Pitu. Usana pernai dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa Buta Praceka. Pandhita peparab dewa wisik lamun Alendra menang ajejuluk nenggih Sang Maha Prabu Dewa Jumanten. Ya Sang Putra Prabu Janin Raja. Ya Sang Prabu Garuda Winata, ya Sang Prabu Garba Winata, ya Sang Prabu Candra Wimana. Nalindra gagah piteksa menang ngaratan Prabu Negari Gendhing Pitu, prandiring manggisine bosang janing para banjir dimanggung ketanggung. Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacara ing Prabu. Banyak dalang harta walika sawunggaling. Kacumas duwi panggo kang sarwa retna. Mulan Biswanur Sanjung para putra ing Slaga Hima nenggiat majaning Sang Prabu Janin Raja nenggih Sang Raden Gagak Boko ya Raden Gagak Bongkol kasungsung biswanipun Sang Raden Podang Binawarehan mengeraken pilengganipun Sang Raden Jangat Pinelon ya Sang Raden Jangat Pinencang pamungkasing Paseban kacana pratanipun Sang Raden Dandang Minangsi mulat sangjaning para kawula dasih nyurupi Sang Nata Prabu Janin Raja Arsa medharing sabda pangandika pramila tanggaping sasmita arsa ngangsek wisawandhe nalika semanten sikru purwani pangandikan Sang Prabu Dewa Jumanten dadosaken kumanggale wijining pangandika Sang Prabu Candra Wimana ingkang dereng kawedhar ya jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat niwang suksmana mangadili luwih ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara ungbawana langgeng sinunggih tatanawrat ora mengko dhisik nggih Atmajaku catur kang ndak gadang-gadang ndak dama-dama tak deng-deng kaya kendhang besok bisa nerusake marang turas keprabon negara ing Slaga Hima nggih Atmajaku catur Gagak Boko Podang Binarehan Janget Tinelon ya Janget Kinencang sartane Surat Majaku nggih anakku Dandang Minangsi aja padha kaget sawetara Surat Majaku catur tak wiji sowan ngadhep ana ngarsaning pun Rama ing Gendhing Pitu ing Slaga Hima Gerat Majaku Gagak Bongkol iki Rama Prabu iki nunamen pasang Kalimantabe dina bene ngladuni dumawa ing tawang-tawang linepat ing tolak manu Rama Prabu kepareng padu kami dhateng wiswanipun ingkang putra pun Gagak Bongkol kula nyadong dawuh ya Atmajaku wajan Atmajaku wong gagah, wong pideksa, wong jarot. Gagak Bongkol.
padha kanthi harja sak sowanira nggerat majaku tak piji ngadhep sowan ngersanipun Rama. Kanjeng Rama Pisranipun ingkang putra pun Gagak Bongkol mboten manggalangan setunggal punapa Kanjeng Rama. Pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pemodho paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja. Kanjeng Rama Prabu Candrawimana. Kula ngaturaken sembah Rama Prabu. Ya. Atmajaku Gagak Bongkol ya. Sira atur bekti ngersani wong tuwa. Banget panarimane wong tuwa gawe bombong sarta gawe marem tak jaluk kowe bisa njunjung marang derajating wong atuh aming gendhing pitu ya nggih Gagak Bongkol. Kasinggihan ora pangestuni wong tuamu wae tampanono. Parang pangestu paduka sampun kula tampi kula pundhe nggo jimat paribe dayoning kasantosan Rama Prabu. Wal prayoga lungguhmu nggerat majaku Gagak Bongkol sampun boten kirang mrayogi. Jane ya. Suarane ngagor-agori. Nang nggon gor dasare. Atmajaku podang binorean padha kanthi harja saksuan munggir. Unamit masang kalimat nabi dina binung kula deni dumawahing tawang-tawang. Linepat ing tulak manung Kanjeng Rama. Parang wektu amiji dhateng wiswanipun Kang Putra pun podang binorean. Sawar wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja iki Kanjeng Rama Prabu. Dewa jumanten wonten negari Salogoima. Natan Kang Putra pun podang binorean ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu. Ya, atmajaku tak tampa. Gawe bombong sarta banget panarimaku ora pangestuku wae tampanono. Sampun sanget anggen kawula pundi. Prayogakna sowanmu nggih atmajaku podang binorean. Sampun kados dene kirang prayogi Kanjeng Rama. Janget kinencang. Sirat majaku tak piji ngadhep ana ngersaning pun Rama padha kanthi arah harja sak sowan munggir janget kinencang. Awit berkah pamujinipun paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja Kanjeng Rama Prabu Dewa Jewanten. Rama Prabu Garbawinata. Nadaning Kang Putra pun janget kinelon nggih janget kinencang kapiji ngadhep sowan kula wilujeng boten manggalangan setunggal punapa. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping putra paduka Kanjeng Rama Prabu Garbawinata Kanjeng Rama Prabu Garudawinata. Sesembahan kula pengayoman kula ing Madyapada Prating Delahan mbahana niki. Ya, atmajaku jangeti nolon tak tampa banget panarimaku. Ora pangestuning pun Rama wae tampanono. Dahat kalingga murda Kanjeng Rama. Tatanan barisane para wadya ing padha gantung siba. Aja nganti kang padha saur manuk. Jenenging Sunedya mbabarake wigati ning masewakan aning Prajanegara gendhing pitu. Atmajaku jangeti nolon ya janget kinencang. Menawa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu gendhing pitu iki Kanjeng Rama Prabu Janin Raja baunukna niki. Sartane pamungkasing paseban nggerat manjatku. Dandang Minangsi padha kanthi prayoga lan kepenakna sowanmu nggonmu ngadhep ana ngarsaning pun Rama nggih atmajaku Dandang Minangsi. Loro niki Kanjeng Rama Prabu paduka miji dhateng wiswanipun inggih putra pun Dandang Minangsi. Sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja. Sampun kados dene kirang prayogi pisowan kula. Sampun boten kirang sekeca praptanipun Kang Putra pun Dandang Minangsi namung dereng lan sak samunipun kemarang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pemudha paduka Kanjeng Rama Prabu ing gendhing pitu. Rama Prabu Janin Raja. Ya, tak tampa nggerat majaku. Banget manarimane wong tuwa, tak jaluk bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuamu ya nggih. Prayogatna lungguhmu sampun boten kirang sekeca Kanjeng Rama. Gagak Bongkol wonten dawuh Kanjeng Rama.
Mesti wae gawe kaget Surat Majaku Catur. Tak piji ngadhep ana ngersani wong tuamu ya nggih. Mesti yen to tanpa ana wigati tangeh kelakone. Pasewakan agung. Gendera kapanjer dening sangjaning para kawula dasih oning Prajanegara ing Salagayima. Yen to tanpa ana wigati saka ngersaning Pun Rama ingkang bakal tak dawake kelawan Surat Majaku Catur. Mula kang saka padha satata anggonmu ngadhep Pun Rama bakal medharake sabda pangandika sarta tak jaluk aja kaget yen to mengko ana peranganing pitakon ingkang bakal ndak aturake sartane bakal tak dawuhake lan Surat Majaku Catur tak suwuni supaya matur lan menehi wangsulan ngersani wong tuamu ing gendhing pitu iki nggih Gagak Bongkol. Wah la taala. Wah nuwun sewu Kanjeng Rama. Damel kejen rasing manahipun ingkang putra pun Gagak Bongkol. Oh sareng kula miji nampi pamijinipun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Salagayama. Awit menapa? Awis-awis paduka ngawontenaken masewakan ingkang arembakipun nimbali dhateng pisanipun ingkang putra catur putra-putra ing Salagayama Kanjeng Rama. Nanging sakmangke paduka paring dawuh bilih badhe wonten saperanganing pitakenan saha dawuh ingkang badhe kadhawuhaken dhateng pisanipun para putra. Wah nuwun sewu. Saged kula namung nyadong dawuh saged kula namung mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Dewa semanten. Pramila saking menika kula suwun kanthi saged Kanjeng Rama paringa dawuh ingkang putra nedya nganglungaken jaga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja ing Kanjeng Rama Prabu Candrawimana Kanjeng Rama. Gagak Bongkol wonten dawuh Kanjeng Rama. Yektinipun Rama mung bakal nyuwun aturmu sarta tak jaluk wangsulanmu ya nggih. Sejati apa kang bakal mbok anakake sartane Surat Majaku Catur kuwi nggayuh apa? Teka sak mengkupun Rama nyumurupi kahanan ingkang beneh kelawan padatan sing wis kelakon ning Prajanegara Gendhing Pitu. Pun Rama nyumurupi kahanan ya kananing para kawula dasih ingkang padha sambat sebut merga tak kira padha ngrasake ora ayem atine ora tentrem manahe. Gagak Bongkol kowe sak kadangmu catur duwe gegayuhan apa nggih? Waduh aduh jauh paduka Kanjeng Rama paring dawuh kados-kados menika liripun dasaripun menapa Rama Prabu? Aja ngapusi lho. Aja ngapusi. Pun Rama iki wong tuamu, Pun Rama iki sudarmamu. Apa ya bakal kelakon ana dosa yen mbok sandang yen to sira ora bloko, ora matur apa kang sejatine. Gagak Bongkol. Wah, nggih. Waduh. Janjanipun nggih sarwa-sarwi luput, sarwa-sarwi kleru, sarwa-sarwi guna. Menawi kula badhe matur menapa wontenipun kula ajrih menawi kula pun dukane menawi kula badhe matur kasunyatan ingkang saknyatanipun kula ajrih menawi kula nampa pidendhan saking paduka Kanjeng Rama Prabu. Nanging kosok wangsulipun menawi kula badhe atur dura kosok wangsulipun menawi kula badhe atur goro dhateng resanipun tiyang sepuh kula inggih Sudarma kula Rama Prabu Janin Raja ing Gendhing Pitu kula ajrih menawi kula pun tundung minggat saking negaring Salagayama. Gagak Bongkol kula wonten dawuh. Pun Rama iki nalindra. Ngono. Pun Rama iki nalindra nggunakake paugeran sarta nggunakake adhedhasar sama beda. Dana denda. Lire piye? Pun Rama ora mbedak-bedake. Senajan to kuwi wong liyandrayan dudu peranganing kawula Prajanegara ing Salagayama nanging yen to wong kuwi mau duwene labuhan tumrap keprajan bakal tak maringi ganjaran kang sakmurmat padha marang apa kang dadi lelabuhane kuwi mau. Kosok balene senajan to kuwi atmajaku dhewe, senajan to kuwi sedulurku dhewe, senajan to mitra ruwang kawruhku dhewe,
nanging yen to duweni kaluputan tumrap Raja Negara Gendhing Pitu uga bakal tak paringi pidana ingkang sakmurwat malah kepara pidana pati yen to pancen dosane iki wis ora kena dipangapura meneh mula kang saka kuwi sira kuwi atmajaku ora tak bedak-bedake ana apa ning atase Nalendra Gendhing Pitu kuwi duwe atmaja 80 cacahe nanging ingkang dadi panjer sarta ingkang dadi cagak tuwak praja Negara Slaga Ima kuwi mung atmajaku sira catur Gagak Bongkol Podang Binorean Dandang Pinangsi sarta janget pinelonyo janget pinencang mula kang saka kuwi banget panarimaning pun Rama yen to sira atmajaku Gagak Bongkol gelem sarta saguh matur apa kang dadi kasunyatan sejatine. Iya. Aduh piye iki? Pun bloko mawon Kakang Mas. Bloko piye engko nek mara-mara tes ngono lah. Kene iki kene iki tepo-tepo arep matur kok ora. Mbangane mengko malah ana lelakon ingkang ora prayoga. Sapa ingkang nandhang dosa kejaba mung awake dhewe Kakang Mas. Yo, Kanjeng Rama iki. 1000 lepat atur diagung pangaksama Kanjeng Rama. Saderengipun kula mangsul ingkang dados pitakon paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja kula badhe nyuwun dawuh. Hadan kula badhe nyuwun dawuh langkung rumiyin. Wonten ugi wontene menapa ingkang dados dasaripun menapa ingkang dados dasaripun paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten babagan kula sakadang kula sekawan gadhahi gegayuhan menapa menika dasaripun menapa menika dasaripun menika menapa piye lah bocah tak sasmitane kok ora tanggap mula dimula kok mula dimula ta ananipun Rama paring dawuh mangkono kuwi merga ngene tak sawang Sirat majaku Gagak Bongkol manjer gandira paperangan sarta uga akeh nawala penantang perang saka para raja Narpati uga satriya kepara uga Brahmana ingkang bakal ngayonake putri ing Slaga Ima ya kang minangka sekaring kedaton ya kuwi kadangmu Yat Majaku Dewi Kuntul Wilanten kuwi ingkang dadi dasar pun Rama duwe pitakonan kang kaya mangkono sejatine kowe kuwi duwe gegayuhan apa matur wah nggih lah nek ngaten rak cetha nek ngaten rak padhang kula badhe matur menika kula mboten wigih ringa-ringa mula dimula menika wontenipun kula manjer gandira paperangan menika Kanjeng Rama menawi kula matur tartentu badhe nguyai segara nanging kula tanggap ing sasmita ibarat paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja menika kagungan cangkriman nulya ingkang putra ingkang batang cangkrimanipun paduka Kanjeng Rama. Nggih. Ora sangguyu gage matura. Nggih. Wontenipun kula manjer gandra paperangan, kula nggelar blabar kawat kentheng waja janget kinencang mriku. Kula namung badhe ngawontenaken sayembara pinilih. Badhe ngawontenaken sayembara paperangan dumateng sinten to sakathahing para raja Narpati satriya Brahmana ingkang keduga sakmangke sagah ngayonaken utawi sagah ngasraken kridhanipun kang putra catur inggih pun Gagak Bongkol Podang Binorean Jangatin Lontawi Dandang Pinangsi sakmangke keduga saged amboyong kadang kula pun Yayi Dewi Retna Kuntul Wilanten. Iya. Wondene menapa ingkang dados dasaripun kula ngaturaken sayembara Rama Prabu. Mboten kateges kula menika ngiyas. Dumateng asma paduka Kanjeng Rama Prabu, mboten kateges kula menika badhe ngilani dadaripun paduka Kanjeng Rama Prabu. Nanging sinten to anak, sinten to putra ingkang boten gadhah kekayuhan kepengin mikul dhuwur mendem jero dhateng asmanipun tiyang sepuh. Kula menika namung badhe njunjung derajatipun paduka Kanjeng Rama Prabu Janin Raja. Pramila kula ngaturaken sayembara menika mboten kateges kula menika badhe umuk, mboten kateges kula menika badhe sesungkaran. Nanging kula menika namung milih sumilah sinten to ingkang badhe sagah lan sinten to ingkang keduga pantes minangka jatuh kramanipun Yayi Dewi Retna Kuntul Winanten. Menawi wonten satriya ingkang estu satriya menika luhur bebutenipun
menawi estu wonten satria ingkang tebih saking tumindak nista tumindak angkara teges satria menika ateten ati suci pepayung budi rahayu menika sak mangke badhe ayembutung suami mbuh dhateng kuncaraning asma paduka Kanjeng Rama Prabu Janenraja pramila mboten wonten atur malih saking ingkang putra pun gagak bongkol kejawi kula namung badhe nyuwun malilah dinten sak mangke badhe kula wiwiti anggen kula badhe ngonturaken sayembara perang. Kula nampi penantang perangipun saking sakayeng para raja Narpati ingkang sak mangke sampun sami mapan wonten negari ing Slagaya Rama Prabu. Sing kebyar katale kuwi ngono to wau. Dedemataning Pasewakan Agung negari ing Gendhing Pitu ya negaring Slagaya. Nalika semanten dadi datanmu datanmu sik legek nganti kaya pratima golek kencana nenggih nata ing Slagaya Sang Prabu Dewa Jemanten ya Sang Prabu Janenraja nalika semanten ndadosaken kanyut kang pinangka warju kanyut jare wong ngaganten warju jaring wakeca inanga durung abangi durung manjing dasaring bantala kasaru geger njaba yak ngarsa tangkeping mrikasi ban pono amuk apa to kang dadi sarunane lembu menapa wujudipun macan ingkang bedal saking Ranggeng Dede kajenging medhot saking Wandilan Dede kejawi amung wiswanipun serayan saking negari Ngastina nenggih pandhita ing saka lima sang tapa Begawan Durna kadharaken dening patih negari Ngastina nggih Sang Werkana Patih Arya Sengkuni ingkang wantun migamadaning datul praja negari ing Salagaya mancat Pancaniti pihak kang mara sibuh kancana daya pihak-pihak jaluk dalan kaget kang samya mulat budaya
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut amrek awito denceng dencengan ya jagat pangestu kaya Bathara jagat nuwun mangke Sang Adi Penemban damel keja sutaning manahipun nalindring gendhing pitu inggih panjenenganing sun nalindring sloga ima teka sak mangkin janur gunung kadingaren prasasat kados dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu manahipun ingkang abdi nalindra ing gendhing pitu teka sak mangke nambi arawipun priyagung ingkang tuhu kula sawang ageng saha inggil ngilmunipun ageng perbawanipun nuwun mangke Penemban nuwun jawu sampun ngantos kanggep lancang ingkang abdi pun janin raja anggen kula ngacarani dumateng rawuh paduka Sang Penemban sampun ngantos dinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh Penemban paduka Sang Pinandhita menika paparapipun sinten nulya sinten utawi saking pundi pertapanipun mlasak mangke kula ugi nyumurupi menika rawuhipun patih sawijining negari nuwun sewu kula sampun tau tate nyumurupi pasuryanipun nanging kula kesupen pramila Penemban panjenengan kekalih menika sinten kula aturi medhar sabda pangandika Penemban lole kena swaru gembal manyar-manyar jane dungkul wanalas dadi wana Dek nuwun sewu amit pasang kaliman tapi tinebina ngiladuni dumaweng tawang tinebina saking siku dendaning Bathara kula naknan nuwun sewu Bambang Rasing manahipun ingkang abdi tanpa pepindhan wonten samangke kula sampun kekalangan malaya mitri jagat nyibaratipun kula jagat kula hubungi sedaya wonten samangke kula keduga saged manggihaken wonten pundi dunungipun negari ing Gendhing 8 Gendhing 7 Penemban non Gendhing 7 iya mboten Gendhing 8 mboten berarti angkane 1 kemestik negari ing Gendhing 7 nggih negari Talagaima nggih negari Slagaima sinuwun Prabu Janin Raja sinuwun Prabu Garbawinata sinuwun Prabu Garudawinata nggih sinuwun Prabu Dewa Jumanten sinuwun Prabu Candrawimana nuwun sewu teka sampun pirsa dhateng ingkang abdi kamangka kula menika namung nalindra alit negari kuling Slagaima menika ugi namung negari alit mboten jembar kukupanipun sing ngomong sinten nek mboten jembar kula menika ngantos kami tenggengen lho sinuwun kami tenggengen iki apa Kang kami tenggengen iki gumun setahun jengleng serenjeng kula nyumurupi kawonten wonten praja negari Slagaima menika negari kula kalah pertapan kula kawon
Iki estu ingkang dados pangati Paduka Sinuhun Prabu Janin Raja. Nggih negari Salaga Ima menika mboten patiya jembar kukupanipun. Nanging sinaosa mboten jembar kukupanipun sing mboten jembar niku malah damel sing seming manah. Ngaten. Teges sinaosa negarinipun mboten jembar. Ning kawulane sami Masinamadan daya dinayan. Sawiji mapan jating jejipan kang wiji temamau manunggaling cipta rasa karsa lan karyane. Ah, nika badhe nuwuhaken negari ingkang tentrem, nuwuhaken negari ingkang jenjem, nuwuhaken negari ingkang ayem Allahumma amin. Nggih. Ngaturaken manuwun kang tanpa pepindhan penemban. Ya anu nggih. Lajeng nuwun sewu pitakon kula sampun ngantos kinten kula tumambuh awit nembe saweg sepisan menika kula wanuh dumateng Paduka Sang Pinandita. Paduka menika pandhita saking pundi? Lan sinten peparapipun? Oh, nggih. Sadèrèngipun menawi sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi. Nuwun sewu Depate. Apa Kakang Duna? Ketok aku kurang kondang. Lho. Kurang kondang mripun ta? Ana Kakang Duna iki cetha pendhita kondang manyar-manyar kok iki urung tepung iki. Mboten napa-napa jagat iki mung sak jembare gedhong kelar. Oh, mbok menawa pancen Sinuhun Prabu Janin Raja dereng pirsa karo sampeyan. Pun matur napa wontene mawon Kakang Duna. Nggih. Kula menika wingking saking pertapan Sukalima sinipun. Wingking saking pertapan Sukalima wondene peparap kula pun Begawan Durna inggih kumbayana. Paduka menika ingkang peparap Begawan Durna. Inggih sang penemban Kumbayana. Inggih sang Resi Baratwaja Putra. Inggih. Matmajanipun Sinuhun Prabu Baratwaja ing negari Ngatasangin. Inggih. Kasihan. Nah, pirsa kalian kula. Inggih mangertosi. Kula menika pendhita ingkang sampun kondang manyar-manyar lho nggih. Nggih. Pendhita ingkang sampun kondang manyar-manyar. Nuwun sewu kondang manyar-manyar menika tegesipun. Lho. Pendhita ingkang sampun kondang kawegikanipun, sapa ta sing ora ngerti karo Begawan Durna? Durna niku gurune wong perang. Wong perang niku meguru teng pertapane Durna, teng pertapan Sukalima. Nggih. Niku cetha. Dina Senin bocah dilebokke teng pertapan kula, pawiyatan kula, Rebo pun dadi wong digdaya. Pun iso ambles bumi. Pun iso ngamblesi bumi. Pun gadhahi guna kasantikan guna kaprawiraan si Japa mantra, jaya kawijalan sapanunggalipun. Nika kula menika pandhita ingkang kondang manyor-manyor. Nuwun sewu penemban. Kados pundi? Menawi wonten negaring Salaga Ima mriki, Paduka Sang Penemban Durna menika sesebutanipun sanes pendhita ingkang kondang manyor-manyor, nanging pandhita ingkang kondang wantun kalian tiyang sepuhipun. Diarera. Lho, wonten kanthi sepuhipun. Ngemuti lampahan Paduka inggih nalika tasih Bambang Kumbayana ingkang pun tundung kesah saking negari Ngatasangin krana Paduka badhe suwita dhateng salah satunggiling nalindra menika ingkang dadosaken kondanging panjenengan menika mboten pendhita ingkang kondang kadigdayane, mboten pendhita ingkang kondang kawegikane, nanging kondang eleke. Menika nuwun sewu lho, menika nuwun sewu lho. Ya wis. Kok putus asa piye to iki? Ora kali putus asa mboten apa-apa. Mbok menawi mboten apa-apa, mboten apa-apa lho nggih, mboten apa-apa. Nggih, mboten nuwun sewu. Mboten kateges kula ngias, mboten kateges kula ngilani dadanipun Sang Penemban Durna babar pisan mboten. Nanging para kawula mriki samya nyebutaken kados mekaten. Nggih. Lah menawi ingkang wingking menika sinten? Nuwun sewu, Sinuhun Prabu Janin Raja. Arkyana Patih. Mbok bilih sudi mestani dhateng kula pun patih negari Ngastina. Kula pidhaleming plasa Jenar, kula pun patih Harya Sengkuni nggih Harya Suman. Lah menika. Menika. Kula badhe nyebut asmanipun kula kesupen. Nah, menika to Patih Sengkuni. Inggih kasinggihan mekaten sinuwun. Menawi Sang Begawan Durna kala wau kondang pandhita ingkang awon pakartinipun wonten mriki, menawi Patih Sengkuni menika kondang saenipun lan kondang kesaenanipun. Diaras kondang apikku Kang kae arep kondang apik arep kondang elek, nanging wonten cacatipun Patih Sengkuni. Napa cacate napa? Tautate miloro, tautate damel goreh manahipun Sang Raden Gandamana nawit nyedani dhateng garwanipun Sang Raden Gandamana.
Udar ora kowe. Kondang mateni bojone wong. Mbak yo maneh iki direbut-rebut wae nek jan sampean seneng ki Depate. Ah ora. Aku lagi meng nuhani tembung sesideman, tembang sesideman iki, Kang. Napa? Luwih becik patenan. Aku lho pateni tenan. Ngawur ora sampean ki ora. Mboten napa-napa sinuwun ternyata sedaya menika sinten ingkang ngondhangaken kula awon inggih menika pun kajenge mawon. Apik napa eleke sengguni, bener apa lupute patrap kula menika namung gumantung sinten ingkang mas paosaken, namung gumantung sinten ingkang sanjang, namung gumanten sinten ingkang ngendikan. Pun Kakang Denegek matur napa wigatine. Iya jagat pangestu karo. Atmajaku nggih gagak bongkol wonten dawuh. Padha tatanen barisane para wadyabala kae tak rungokake tak pidhangake kok padha saur manuk. Dumeh ana priyaga ingkang rawuh mrene padha tatanan supayane aja nungking padha nganti saur manuk. Inggih saken dawuh Kanjeng Rama ngisaken dawuh. Nuwun sewu Nemban. Penemban Durning Sukalima. Oh, kula wonten dawuh sinuwun. Sewu lepat aturipun ingkang abdi inggih panjenenganing Sunalendra ing gending pitu diagung pangaksama krana kula lancang kumawantun amiji dhateng rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan menawi alit utusan gandhik sakembaran agengipun utusan Nayaka utawi Cantrik Manguyu jejangga saking Pertapan Sukalima wondene sakmangke malah paduka rawuh wonten Praja Negaring Salagayima sareng kalawan Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni sejati wonten wigatos menapa sajak semunipun gembol wigati Penembahan oleh kena swaru gembol manyar-manyar duk neng tunggal wana alas dadi wana nuwun sewu sinuwun ih Penembahan Dono kados pundi menawi kula pun keparengaken radi majeng radi nyaket anggen kula sowan kula ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan Jernyanto sowan kula menika badhe ngemu wigatos ingkang kedah saha kudu kula aturaken wonten ngarsa paduka Sinuwun Prabu Janin Raja iki wonten kersanipun Sinuwun Prabu Dewa Jumanten Nalendra ing gending pitu inggih Nalendra ing Slagayima mekaten inggih Penembahan kasraku macelu manahipun ingkang abdi pun Begawan Durna oh sowan kula sakmangke mboten saking pikajengan kula piyambak lho nggih sowan kula sakmangke mboten saking karepanipun ingkang Bapak Sukalima pribadi babar pisan boten nanging sowan kula menika pun utus dening Nalendra Ngastina inggih anak kula Ngastina inggih Sinuwun Prabu Jaka Pitana inggih anak Prabu Duryudana oh paduka kadhawuhan saha pun utus dinuta minangka serayan saking negari Ngastina sarayanipun Gusti kula Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana mekaten iya wandene menapa ingkang dados wigatosipun oh nuwun sewu lepat atur kula diagung mangek sami atur kula mboten badhe kula kelongi atur kula mboten badhe kula imbuhi kula mung minangka lidah sinambung saking anak Prabu Jaka Pitana inggih saking anak Prabu Duryudana bila samangke nimbali dhateng wiswanipun ingkang Bapak Sukalima kinen sowan wonten Praja Negaring Ngastina wigatosipun kula kinen ngeyem-yemi kula kinen ngreripih manahipun putu kula ing Saroja Binangun nggih putu kula pun Saroja Kusuma nggih putu kula pun Lesmana Mandrakumara ingkang kados dene tiyang ingkang kedanan nuwun sewu Raden Lesmana Mandrakumara menika putra Negari Ngastina kasinggihan mekaten teka kados dene tiyang ingkang kedanan menika liripun kados pundi oh nuwun sewu nggih nuwun sewu Sinuwun Prabu Dewa Jumanten mbok menawi paduka dereng pirsa dhateng kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara menawi paduka dereng pirsa dhateng kawontenanipun putu kula pun Saroja Kusuma mesakaken sanget Pati aku arep mulai wae ora usudu tunggone kok ora iki gareng senengane ora gareng ya gareng ora mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara nggih anggenipun gadhahi nasib sebel sialipun piyambakipun menika sampun marambah makaping-kaping badhe mengku sawijining wanita minangka kadalu krama pun wengku garwa dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara marambah makaping-kaping gagar wigar dhateng antuk karya kula menika ngantos bingung
Wedokan kono kene. Pun gayuh dening putu kula pun Lesmana Mandra Kumara babar pisan mesti kemawon kawon kalian tiang kakung sanes. Direbut kalian tiang kakung sanes. Menika sampun marambah makaping-kaping. Ngemuti lelakon nalika putu kula pun Lesmana Mandra Kumara gandrung kalian mergiwa. Kawan kalian Gatut Kaca. Nalika piyambakipun gandrung kalian Nalawati anakipun Nala Gareng. Kawan kalian majanipun Petruk Kanthok Bolong pun Lengkong Kusuma gara-gara tek dung sike. Tek dung sike menika menapa? Tengek ngaten. Mesaken kawontenanipun putu kula Lesmana Mandra nalika kayungyon marang sawijining putri saking negari ing Sela Mirah atmajanipun Prabu Selamerta. Kleru ora Sela Blekidi kok. Sela Blekidi sing bener. Pun Dewi Asmarawati menika kawon kalian Pragiling Pandhawa inggih menika pun Raden Sedewa. Mesake kathah mboten namung menika. Mboten namung menika peranganing wanita inggih badhe pun kukup dening putu kula Lesmana Mandra Kumara tumuli samangke gagar wigartan antuk karya. Awong piyambakipun menika badhe ngarah sindan kemawon kangelan rekaos nggih. Rekoso ngarah sindan kawon kalian kancanipun piyambak. Putu kula Lesmana Mandra Kumara menika. Mesake kula niku pun bocahe pelo. Ngamongan ra cetha. Kula mesake saestu kalian putu kula Lesmana Mandra Kumara menika mesake saestu. Inggih. Lajeng gersanipun kados pundi? Lah. Menapa teng kados sababipun kula sumantur sanipun paduka anak Prabu Janin Raja iki anak Prabu Dewa Jumanten wonten negari ing Gendhing Pitu inggih negaring Slagama menika. Awit nuwun sewu. Putu kula Lesmana Mandra Kumara menika pikantuk sasmita saking para dewa, pikantuk wangsit saking para Jawata. Ingkang awujud pasumpenan, wonten ing pasumpenanipun putu kula Lesmana Mandra Kumara menika dheweke diladeni kalian putra-putri paduka ingkang asesilih pun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Lah menika sepisan kula badhe nanjaken menapa estu paduka menika enggak kagungan putra ingkang asesilih pun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Iya penemban estu kula nggadahi putra putri kula ingkang nedeng dungkap dewasa inggih ingkang asesilih atmaja kula pun Retna Kuntul Wilanten. Lole kena swaru gembal manyar-manyar Depate kula Kakang Durna. Cocok karo ngimpine putu kula Lesmana Mandra Kumara cocok Depate. Cocok Kakang Durna. Nggih. Ya nggih gek ditumbas. Hus. Iki ora perkara kaya ngono ora. Cocok tegese padha. Nggih. Putu kula Lesmana Mandra Kumara Lesmana Sarja Kusuma niku ngimpekke Dewi Kuntul Wilanten. Nggih. Lah sak menika kula tanjeng kersanipun Sunan Prabu Dewa Jumanten menika kok estu panjenenganipun kagungan putra ingkang asilipun Dewi Retna Kuntul Wilanten menika. Nuwun sewu. Putu kula pun Sarja Kusuma menika nggih, putu kula pun Lesmana menika. Ngimpi pun ladosi dening putri paduka ingkang asilipun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Kejawi menika dewa ugi paring wisik dhumateng putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menawi Sarja Kusuma kasembadan gayuh lan kasembatan inggih menika mbayang putring Slagama ingkang asilipun Dewi Retna Kuntul Wilanten. Para sata Kurawa minggahipun kawontenan wonten Praja Negari Ngastina badhe tentrem kawontenanipun, badhe tentrem kahananipun, badhe tentrem gesangipun. Awit menapa kula matur mekaten? Miturut sasmitanipun putu kula Lesmana Mandra Kumara ingkang sampun dipun tampi saking kersanipun para dewa. Putra paduka inggih menika pun Dewi Kuntul Wilanten menika minangka pengawaking kanugrahaning dewa ingkang badhe tumedhak inggih minangka pepancening wahyu katentreman mekaten nggih. Pramila samangke kraya-raya sawanipun ingkang bapa ing sekali Mas Wantrasa paduka anak Prabu Dewa Jumanten inggih anak Prabu Janin Raja. Kula namung badhe ngebun-bun rencangan secawas wonten sawan kula menika namung badhe ngemis dhumateng putra-putri paduka inggih menika pun Retna Dewi Kuntul Wilanten. Badhe kula bayang wonten negari Ngastina kula dawuhaken dhateng putu kula Lesmana Mandra Kumara. Menawi pun maringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih, ternyata paduka sampun saged lan kestu saha sagah mitulungi dhateng kawontenanipun putu kula Lesmana Mandra Kumara anggenipun gadhahi sebel sial. Menawi samangke kekasembatan paduka maringaken ingkang putra pun Dewi Kuntul Wilanten,
teges sebel sialipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara mrika oh badhe tetel badhe oncat saking ngaripun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara nanging kasawangunipun menawi mboten pun maringaken kang putra pun Dewi Retna Kuntul Wilanten oh kula nyuwun katrangan ingkang gumathok sinuwun ya jagat pangestu warayah Bathara jagat penembahan kula wonten dawuh nuwun sewu kula mboten gadhahi wewenang babar kawis anak kula pun Kuntul Wilanten. Lho. Paduka menika rak tiyang sepuhipun to. Paduka menika rak sudarmanipun. Iya. Nanging nuwun sewu. Sagendakan menika ingkang gadhahi wewenang tumrap anak kula pun Kuntul Wilanten menika inggih kadang-kadangipun anak kula pun Kuntul Wilanten piyambak. Sinten? Nuwun sewu menika ingkang sowan lenggah wonten sak wingking paduka. Menika anak kula pun Gagak Bongkol ingkang gadhahi wewenang tumrap kadangipun inggih menika pun anak kula Kuntul Wilanten menawi sak mangke paduka badhe amboyongi dhateng anak kula wadon badhe kadhapaken dening kalian Sang Raden Lesmana Mandra Kumara lah kula aturi nyuwun malilahipun anak kula pun Gagak Bongkol lole kentas waru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana Dek Dewati Arya Sengkuni kula Kakang Durna. Jebul wong cengengesan teng mburine sampeyan niku wauke putra Narpati to. Lah nggih. Kula kira nek Prawoto. Prawoto sinten? Patih Mandura, Praguta. Oh, Praguta. Prawoto lah. Praguta lah. Lha nuwun sewu menapa kula pun parengaken sak pejagong kagem putra pun Raden sinten? Gagak Bongkol. Pun Raden Gagak Bongkol. Gagak Bongkol. Wonten dawuh Rama Prabu. Mara maju nggih. Meneng wangsulan kersaning Sang Tapa Begawan Durna. Atmajaku Gagak Bongkol. Ngisaken dawuh Rama Prabu. Kang Kati Sutama Gusti sasangga kasongan surya Prabanya sumungsung kiswayah ruming sari nuwun sewu Rama Prabu paripaksa kula mengkaraken mlenggah paduka Kanjeng Rama Prabu jane Narajing Slaga Ima. Ya ora dadi ngopo. Jernyatane kabeh kuwi mau ana wigatine. Satana dasare. Saiki gandeng sira Atmajaku Gagak Bongkol wis ngadepi lan sak pejagong adu arep kelawan Sang Tapa Begawan Durna. Tak jaluk meneh ana wangsulan, nanging nggonmu meneh wangsulan kudu mawi pernatan lho nggih. Jernyatane ngeling-eling mbok adepi. Kuwi priyagung kuwi nujung negara Ngastina. Ngisaken dawuh Begawan Durna. Lho engko sike apa kowe ngaran Raden Gagak Bongkol? Mangap kaya gua langsir. Yo aku iki Raden Gagak Bongkol Atmaja pambayuning Rama Prabu Dewa Jumanten. Begawan Durna. Apa? Miturut kabar sing tak tampa munggo aturmu kowe mau bakal ngayonake sartane bakal nglamar marang adikku si Kuntul Wilanten. Ya apa ora? Oh, Gagak Bongkol ya. Yekti pancen kuwi sing dadi setyane Begawan Durna anane aku prapta mrene iki bakal mboyong kan kadangmu wanita yang ngaran ya sesilih Dewi Kuntul Wilanten. Saiki tak omongi ya. Saiki tak matur karo kowe. Kena ngapa to sababe Kanjeng Rama Prabu jane Naraja paring dawuh karo aku ingkang kinen mangsuli marang apa sing dadi panjalukmu mergo ngene. Telung candra kapungkur aku manjer gendera peperangan aku mbabar blabar kawan kendheng waja janget sinencang ingkang ora ana liya wigati aku nganake sayembara perang ya sayembara pinilih
Wonten apa kang dadi wigati aku nganake sayembara aku sak kadang kepengin junjung marang derajate wong atuh aku Sinuhun Prabu Dewa Jumanten ya Sinuhun Prabu Janinraja. Banjur kowe dlangap-dlangap ucapmu kowe matur kepengin ngayonake putring Slagama adikku Retna Kundul Wilanten. Ora gampang Begawan Durna, ora gampang. Ora gampang kowe ngucap kaya ngono. Merga ana syarat-syarane yen to kowe kudu bakal ngukup sartane kowe kudu bakal mboyong kan kadangku si Retna Kundul Wilanten. Oh, lole tegesana pepanggile, tegesana rerubane nggonku kudu mboyong kan kadangmu Dewi Kundul Wilanten. Yo, dasar kepara nyata. Banjur apa sing dadi kekudangane kadangmu Dewi Retna Kundul Wilanten? Gagak bongkol. Oh, dudu kok kekudangane Retna Kundul Wilanten dudu nanging kekudanganku sak kadang catur. Aku Gagak Bongkol. Adikku Podang Binorean, adikku Janget Cinencang, sarta adikku Dandang Minangsing yang duweni kekudangan. Sapa wae raja Narpati gedene pendhita Brahmana ingkang keduka bisa ngasorake kridaku sak kadang catur. Ya iki ingkang menang. Ya kuwi ingkang menang hukum sartane kuwi ingkang menang boyong marang kadangku Retna Kundul Wilanten Begawan Durna. Kena suaru kimpal manyar-manyar juk neng dungkul wana alasati wana dek. Rapati duka mana Gagak Bongkol, Gagak Bongkol. Ning atase ngarep ramban-ramban katresnan ning atase ngarep bangun Bale Wisma. Kok dadak nggunakake syarat srana kekerasan kuwi lho. Wah, apa luput kira-kira yen aku ndane patrap sing kaya ngono. Jrenyatane aku sak kadang nggonku nganake sayembara. Iki mung bakal sira kinarya srana njunjung marang derajate wong atuwaku Rama Prabu Janinraja. Ora iso, ora iso. Begawan Durna ora nrimake yen to kowe nganake sayembara, kowe sak kadang nganyake sayembara. Ora iso, aku ora saguh melu sayembaramu, aku ora saguh mumpu sayembaramu. Iso ora iso, gelem ora gelem kowe kudu maringake atmajamu utawa kadangmu kang sesilih Dewi Kundul Wilanten kudu mbok pasrahke nang kersane Begawan Durna. Wah, rusak acak-acak dosa ngupaya kanca kowe ya. Begawan Durna. Aja anggap aku wong slengekan kaya ngene iki terus wedi karo kowe. Aku weruh praptamu mrene kuwi nggawa Kurawa 100. Aja kowe ijen Kurawa 100 kerubutan Gagak Bongkol ijen aku ora bakal irip. Oh, menungsa ora tatanan. Ayo, ayo. Kana iki wis deder ngono iki gek sampean metu njaba ndlandeng gamelane muni minggat. Kesuwen ora. Kana. Nah, minggat kana, minggat. Mengrusui wong arep rembukan ora. Cara tantangan iki diplomasi iki men kecekel sik ora. Kesusu ora. Karep kula niku Kang. Ngringkes wektu. Mesake sindene pun ketwawawan. Ora kae. Sing akan mengawan ya dipajang ki ya sapa? Mengawan-awan ruwatan ki ora ana limbukan ora ana gara-gara. Sindane do pupuran do macak barang ora. Jane mengawan ki gawane dalange wae wis ora sang. Ngirit bayaran. Ayo. Kowe kelakon boyong kadangku Yayi Dewi Retna Kundul Wilanten nek iso ngasorke kridaku sak kadang. Lole. Apa ya bakal kelakon ana perang gedhe ning negara Slagama? Ayo, dudu nang ngene papan ning neter kanthi dayan. Kurawa 100 tak tandang Begawan
Ya jagat pangestu para ayahu Bathara jagat. Walah ora pati nduga mono. Yen to bakal ndadake pasulayan kang kaya mangke ning Ger Gagak Bongkol. Wah, nyuwun sewu. Sampun ngantos kuwatir Rama Prabu. Sampun ngantos kuwatos salebeting manah paduka Kanjeng Rama Prabu Janendra. Jenyatanipun ngen kula ngawontenaken sayembara menika kula namung badhe anjurung dhateng kawibawan paduka Kanjeng Rama Prabu Janendra. Menawi perkawis para sata kula ingkang badhe angajoni sayembara menika. Kula kinten kula sak kadang catur. Sampun ngantos kok kula sak kadang sekawan. Kula piyambak kemawon kula kinten sagah ngunduraken para sata Kurawa. Iya. Lan kula kinten sak mangke mboten pati-pati para sata Kurawa badhe kasembatan ngasuraken kridhanipun Kang Putra sekawan Rama Prabu sampun ngantos was kuwatir salebeting manah. Iya. Yen mangkono pun Rama ora arep menggalih ingkang akeh-akeh bab perkara anggonmu nganake sayembara iki. Ya mung titip uling wae. Aja nganti mengko ana lelakon kananing para kawula ingkang ora mangerteni kencang kimpun ngelakon pojok plereting kanan. Tumuli kasemyok ing aradan mergo anane patrapmu sak kadang nggonmu nganake sayembara. Beres. Nah wong perkawis menika mawon gampil, perkawis kecil menika. Kula trimasraken dhateng kula Rama Prabu. Ya. Yen mangkono malah sisandene. Ndak anggep wis purna jejibaning pasewakan bubarno kang padha sibuk jeneng ingsun nedya kundur kedaton Atmajaku Gagak Bongkol. Nggih. Nek ngestaken dawuh kemarang ya nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Atmajaku Gagak Bongkol. Purna gati ning manangkilan. Arsa sangwata kundur ngedaton jeluk saking damar nabit gamaran gading. Kadharaken sangjaning para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro langkung samyong ampil upacara keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindak nyosang Sri Naranata. Lamun kadul saking katebian yen Cinandra yayah Jawata kairing Widodara Widodari.